안녕하세요. 네, 안녕하세요. 어느 자리는 건강해요? 음, 아메리카노로. 네, 감사합니다. Ini so tak putar waktu, aku pengen ketemu seliramu, nyawange semu. Ning aku ora mungkiri, rasaku tulus ning ati seliramu, yo mung seliramu. Wis ono sing nyanding uripmu, luwih kuwasa timbang aku, wong sing bakal ngancani masa tuamu. Wis pinaku dhewe, aku tak mundur wae. Ra mungkin terus-terusan koyo ngene, duweni atimu nanging ora rokomu. Merko aku iki utamane, aku opsi duane. Takdire ya mung ketemu, ragu bersatu. Wis ono sing nyanding uripmu, luwih kuwasa timbang aku, wong sing